tambah buka tambah akeh kan boleh. Iya tambah buka tambah akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Wala yakhwana lam yawn sawan katul muqam sama kejibun kasurun kana qurabatu turban man. Mu'alifatul kitab syajangan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul wa nafa'na bi wa bil mudarin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Duki al jumlatu saminah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Summa idza faragha. Mongko ing dalem mari kalane rampung sapa al-hajj minat tawafi saking tawaf. Ada mongko bali sapa al-hajj ila Mina maring Mina lil mabiti krana are nginep warumyi lan balang jumroh. Faya bitu mongko nginep sapa al-hajj tilkal lailata ing dalem mengkono-mengkono bengi bimina ing dalem Mina. Faida asbaha mongko ing dalem mari kalane manjing sapa al-hajj al yauma ing dalem dina asani kang kaping pindho minal idi saking riyaya kurban yaitu yaumut tasyrik tanggal 11 wazalat lan lingsir apa asam susrengenge iktasala mongko adus sapa al-hajj liromyi krana are balang jumroh wa qasada lan nejo sapa al-hajj al-jumrata ing jumroh al-ula kang awal waroma lan balang jumroh sapa al-hajj ilaiha maring jumratul ula bisapi hasoyatin kelawan pitu piro-piro kerikil. Faida ta'ada mongko ing dalem mari kalane ngliwati sapa al-hajj ing jumratul ula. Waqafa mongko mandeg sapa al-hajj mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat. Wa hamida lan muji sapa al-hajj Allah taala ing Allah taala. Wa halala lan maca tahlil sapa al-hajj wa kabbara lan maca takbir sapa al-hajj. Wada'a lan donga sapa al-hajj ma'a huduril qalbi sertane hadire ati wa khusyu'il jawarihi lan khusyuke pira-pira anggota. Sumaya taqaddamu mongko nuli maju sapa al-hajj ila jumratil wusta maring jumrah wusta kang tengah-tengah antara jumrah ula kali jumrah aqabah. Wayar milan balang jumrah sapa al-hajj kama roma kaya oleh balang jumrah sapa al-hajj al-ula ing jumrah kang awal. Wayakifu lan mandeg sapa al-hajj kama waqafa kaya oleh mandeg sapa al-hajj lil ula maring jumrah kang awal. Sumaya taqaddamu mongko nuli maju sapa al-hajj ila jumratil aqabati maring jumrah aqabah. Wayar milan balang jumrah sapa al-hajj sabaan kelawan ping 7. Wayarji ulan bali sapa al-hajj ila mangzilihi maring pondokane al-hajj tempat napa kemahe. Waya bitu lan nginep sapa al-hajj tilkal lailata ing dalem mengkono-mengkono bengi bimina ing dalem tanah Mina. Wa yusbihu lan manjing isuk sapa al-hajj. Faida sholat mongko ing dalem mari kalane salat sapa al-hajj ad-dhuhra ing salat duhur. Fil yaumis sani ing dalem dina kang kaping pindho min ayamit tasyriki saing pira-pira dina tasyrik berarti tanggal 12 Dzulhijjah. Roma mongko balang sapa al-hajj fi hadal yaumi ing dalem ikilah dina
Ihdai wa isrina ing selikur apane hasotan krikile. Kok selikur kranten jumroh ula 7, jumroh wusta 7, akobah 7. Berarti total kabeh pinten selikur. Kal yaumi kaya dene dina alladzi yaum qoblau kang ing dalem sadurunge yaumusani. Berarti tanggal 11 niku. Sumahwa mongko nuli utawi al-hajj iku mukhayyarun den kenaaken milih. Bainal muqami ing dalem antarane netepi bimina ing dalem Mina. Wa bainal audati lan ing dalem antarane bali ila Makkah maring Mekah. Fa in kharaja mongko lamun metu sapa al-hajj min Mina saking Mina. Qabla guru bisamsi ing dalem sadurunge surupe srengenge fala syai'a mongko ora ana suwiji-wiji iku maujud alehi ing atase al-hajj. Wa in sabara lan lamun sabar sapa al-hajj ilal laili tumeka maring bengi fala yajuzu mongko ora wenang lahu maring al-hajj apa al-khuruju metu. Balazimau balik wajib ing al-hajj apa al-mabitu nginep hatta yarmiya sehingga balang sapa al-hajj balang jumroh yauman nahri ing dalem dina kurban asani kang kaping pindho ihdai wa isrina ing selikur apane hajaron watune. Kama kaya dene keterangan sabako kang wis dhisik apa mak. Wa fitarkil mabiti lan iku ing dalem ninggal nginep warom yilan balang jumroh iraqatu damin utawi ngilekaken getih artosipun kenging dam. Walahulan iku kaduwe al-hajj ayazura utai nyento zaro sapa al-hajj al-baita ing Baitullah fi layali Mina ing dalem pira-pira wengine ana tanah Mina. Bisarti Allah yabita kelawan syarat nyento orang nginep sapa al-hajj illa bimina kejaba ing dalem tanah Mina. Walayatrukanna lan ora kena ninggal temenan sapa al-hajj hudurul faraidi ing nekani pira-pira kewajiban ma'al imami sertane imam fi masjidil khaifi ing dalem masjid al-khaif. Fa inna fadlahu mongko stune keutamaane hudurul faraid ma'al imam iku adimun agung. Dados ketika tiang haji punika sakwise tawaf nggih kan rukune haji niku wonten 6 nggih. Rukun haji itu ada 6 di antaranya napa niat, nomor kalih kalau winginane napa ihram, nomor 3 nggih punika wukuf, nomor sekawan tawaf ifadah utawi tawaf rukun, nomor gangsal sa'i, nomor 6 tertib. Lah 6 rukun ini harus dilaksanakan semua. Kalau salah satu tidak dilaksanakan maka otomatis hajine mboten sah. Kemudian yang wajibnya haji punika kan wonten gangsal. Wonten kitab Fathul Mu'in itu wajibnya haji ada 5. Yang pertama ihram dari mikot. Nggih. Terus mikot itu kan batas, nggih. Batas sebelum orang itu berpakaian ihram atau melaksanakan ihram. Contohnya umpamane tiyang sing mukime ten tanah haram. Itu mikotnya mana? Awal mulai dia ihram itu mana? Berarti awalnya nggih mulai tanah halal. Jadi dia harus keluar dulu dari tanah haram nggih. Itu kalau orang yang mukim ten tanah haram berarti keluar dulu nggih. Ketika wis tanah halal baru dia niat ihram. Tapi yang paling utama bagi orang yang mukim ten tanah haram mikote dugi Ji'rona. Karena wa fi riwayatin ada 300 nabi yang hajian mikotnya dari Ji'rona. Nah, terus kewajiban haji itu harus ihram dari mikot. Artosipun ketika panjenengan haji atau umroh kok tidak mengambil mikot nggih atau keliwatan atau nganu niku hajine tetep sah tapi kudu berarti jangan kena bayar denda. Nah, kemudian nggih selajengipun yang kedua wajibnya haji yang kedua adalah mabit di Mina. Nginep ten Mina. Nah, ketika panjenengan boten nginep ten Mina nggih
Yang kedua nginep ten Musdalifah riyen karena badhe ten Mina ngliwati Musdalifah. Nginep ten Musdalifah riyen. Ketika jenengan mboten nginep ten Musdalifah, maka haji jenengan nggih tetep sah tapi kena dam. Nah, yang ketiga panjenengan mabit di Mina. Nggih punika nginep ten Mina. Nginep ten Mina. Ketika jenengan mboten nginep ten Mina, maka ya kena dam. Yang keempat tawaf wada, tawaf ketika pamitan. Ketika jenengan wis kate mulih, maka di situ ada yang namanya tawaf wada. Lah tawaf wada itu juga termasuk wajibnya haji. Artinya ketika jenengan mboten tawaf wada, nggih mboten masalah, tapi ya kudu bayar dam, bayar denda. Yang kelima balang jumroh akobah, ketika tanggal dimulai waktu jawasnya adalah ketika malam hari tanggal 10 Dzulhijjah. Tapi waktu afdolnya adalah ketika napa jenenge mulai terbitnya matahari kira-kira sak tombak Dan juga balang jumroh pas hari tasrek 11, 12, 13 kan setiap hari tasrek itu ada jumroh ula, jumroh wusta, jumroh akobah. Terus tanggal 12 nggih jumroh ula, wusta, akobah. Tanggal 13 jumroh ula, wusta, akobah. Ketika panjenengan meninggalkan salah satu balang jumroh niku wau panjenengan nggih kenging dam ngoten. Panjenengan ugi kenging dam. Maka temriki disebutaken ketika panjenengan mantun tawaf nggih, mantun tawaf ifadah nggih, mantun tawaf rukun sak piturute nggih, terus sa'i dan lain sebagainya. Lah punika panjenengan posisine kan berarti mantun wukuf ten Arafah. Jadi mboten oleh jenengan dereng wukuf ten Arafah tapi wis tawaf rukun ambek sa'i. Padahal rukune haji sing nomor 6 kudu tertib nggih. Lah wukuf itu kudu didhisikaken. Nah, karena wukuf itu tanggal pinten 9 Dzulhijjah. Maka ketika kita selesai tawaf nggih kembali lagi kita napa jenenge mabit nggih ten Musdalifah ke Mina. Lah ketika tanggal 12 tanggal 2 hari kedua hari raya berarti hari kedua hari raya niku 11 Dzulhijjah kan tanggal napa hari raya tanggal 10. Berarti minal yaumisani minal idi hari kedua dari hari raya berarti tanggal 11 napa jenenge Dzulhijjah. Lah punika jenengan diwajibaken nggih ketika pun lingsire nggih wazalat asamsu ketika lingsire matahari jenengan disunahne adus kemudian jenengan balang jumroh nggih menuju jumroh ula nggih. Nah, ketika wis teko jumroh ula pas hari tasrek niku nggih panjenengan dianjurkan menghadap kiblat nggih, memuji Allah, maca tahlil, maca takbir, ndonga kanthi khusyuk nggih, sing tenanan nggih, muga-muga semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kula panjenengan pas melaksanakan napa jenenge mau melempar jumroh ula. Jadi kate nglempar jumroh ula punika nyen disunahne sik madhep kiblat nggih. Muji ten Gusti Allah nggih maos hamdalah, maos tahlil la ilaha illallah, maos takbir nggih. Nggih. La ilaha illallah nggih wallahu akbar nggih terus ndonga nggih. Setelah itu jenengan baru ngelempar jumroh. Nggih. Niate dipun tata. Lah ketika jumroh wusta nggih ngoten malih kate melempar jumroh wusta disunane madhep kiblat malih nggih sing akeh mujine teng pangeran maca tahlil takbir ndonga terus jumroh wusta. Jumroh akobah nggih sami nggih panjenengan napa jenenge muji ten Gusti Allah madhep kiblat muji ten Gusti Allah tahlil takbir ndonga sak piturute.
Nah itu proses-proses kemudian panjenengan kembali lagi ten penginapan nggih. Lek ten Mina niku penginapan apa tenda-tenda niku. Wis pokoke no pondokan lah nggih, ten penginapan nggih. Lah, kemudian ketika jenengan benjing nggih, berarti hari tanggal 12 Dzulhijjah dina tasrek hari kedua nggih setelah salat duhur nggih. Lah panjenengan terus balang jumroh malih gawe selikur batu. Nggih niku wau nggih sami ula 7, wusta 7, akobah 7 jumlahe selikur. Nggih. Dan itu dilakukan sunai sami kalih sing pertama niku wau. Nah, kok umpamane mantun hari ke-12 jenengan punika balik no Mekah mboten nutuk nih tanggal 13 nggih umpamane. Berarti jenengan nggih kena cas, artinya ya kena dam. Nggih, karena hajine tetap sah tapi kedam bayar dam karena tidak melaksanakan jumroh ula wusta akobah di hari ke 13 nggih. Wa fi tarkil mabit wa ramyi iraqatud dam. Nggih. Ketika jenengan meninggalkan nginep kalih balang jumroh maka iraqatud dam nggih ngilekaken getih. Damun niku getih. Berarti dam denda niku berarti ngilekne ke getih. Berarti napa dendane? Ya hadiun berarti nggih beleh nggih. Sing luwih apik nggih beleh unta, gak mampu unta ya sapi, gak mau sapi nggih wedhus atus winginane niku keterangan kala winginane. Nah, lah walahu ayazurul bait filayali mina bisyarti alayabita ila bimina. Lan jenengan ketika nyipeng ten Mina itu juga dianjurkan ya, disunahkan panjenengan punika ketika malam nggih lek iso ziarah ten Baitullah ten Ka'bah tapi mungkin balik malih. Nggih, balik malih napa jenenge nyipenge nggih ten Mina. Nggih, nyipenge ten Mina. Nah itu nanti dalam napa jenenge aplikasinya ten mriko kadang ningali situasi biasa. Nggih. Ningali situasi. Al jumlatu utawi jumlah asaminatu kang kaping 8 iku fi sifatil umrati dalam nyifati umroh wa malan perkara badha kang ing dalam sause umroh ila tawafil wada'i maring tawaf wada, tawaf pamitan. Terus yang nomor 8 ini menerangkan sifatnya umroh nggih, sampai tawaf wada. Artinya umroh kali haji niku sami. Bedanya cuma kalau umroh itu tidak ada rukun yang ketiga. Nggih punika napa wukuf. Nek umroh niku enggak enek napa wukuf nggih. Niat tetep wonten nggih, ihram tetep wonten. Lah wukuf ini sing kena nggih. Tawaf tetep wonten, sa'i tetep wonten, tertib tetep wonten nggih. Lah sing wajib-wajib haji nggih. Sing wonten mulai mikot, ihram teko mikot niku ten umroh tetep wonten nggih. Lah mabit di Musdalifah enggak ada. Mabit di Mina mboten wonten. Kemudian apa jenenge balang jumroh mboten wonten lek umroh nggih. Nyalo umroh kepin balang jumroh ya kono jangan ngantemi kancane dhewe. Wonten lek ten umroh kan enggak tahu ngaji bab haji pas manasik ora tau nyang ora budal mriko iya apa kabeh ihane kok ora enek balang jumroh padahal dhek umroh. Manutawi sapa-sapane wong iku aroda ngarepaken sapa man ayak tamiro ing nyento umroh sapa man qabla haji ing dalem sadurunge hajine man au ba'da utawa ing dalem sakwise haji. Apabila orang di situ ingin napa jenenge umroh sebelum haji atau umroh sesudah haji. Mulane proses ibadah haji nggih nusuk itu ada 3 kan wonten ifrad,
wonten tamatuk, wonten kiron kan ngoten. Lek ifrat itu napa lek kiron niku bareng pas ihram niku nggih niat haji niat umroh. Nggih lek ifrat punika hajine riyen apa umroh riyen? Kan tamatuk haji riyen nggih. Tamatuk itu haji dulu baru kemudian umroh. Lek mboten klintu nggih. Kok wis rada lali jenenge nggih. Ifrat umroh dulu baru haji kan ngoten. Pilih kula kliru nggih berarti wis gawe wala-wale lah nggih delok malih niki ten nganone setengah lali. Lah maka fal yaktasil mongko becik nggih adusa sapa man wayal bas lan becik nganggo sapa man siabal ihrami ing pakaian ihram kama kaya dene keterangan sabako kang wis dingin apa fil haji ing dalem haji nggih sami nggih umroh niku nggih sami ndamel pakaian apa ihram baik umrohnya jenengan sadurunge haji utawa sakwise haji berarti baik jenengan hajine ifrat utawa tamattu niku nggih ndamel pakaian ihram lek kiron niku kan mesti bareng nggih lek kiron bareng wayuh rimalan ihram sapa man bil umrati kelawan umroh mimikotia saking mikote umroh awian wiya utawa niat sapa man al umrata ing umroh wayu labialan maca talbiyah sapa man wayu sholyalan salat sapa man rakaataini kelawan 2 rakaat wayad uwalan nyento ndonga sapa man bima klan perkara sak kang karep sapa man ing ma sumaya udu mongko nuli bali sapa man ilama kata mare Mekah wa teman iku yulabi maca talbiyah sapa man hatta yadkhula sehingga mlebu sapa man al Masjidil Harama ing Masjidil Haram. Faida dakhala mongko ing dalem mari kalane mlebu sapa masjid ing masjid nggih Masjid Haram taroka mongko ninggal sapa man at-talbiyata ing talbiyah. Wa tawafa lan tawaf sapa man sab'an kelawan ping 7 kama kaya dene keterangan wasofna kang wis mertelakaken sapa ingsun ing ma. Keterangane umroh insyaallah sampun kula terangaken yang pertemuan kemarin. Faida faroga mongko ing dalem mari rampung sapa man halaka mongko nyukur sapa man roksau ing sirahe man. Waqat tamat lan teman-teman sempurna apa umratuhu umrohe man. Terus umroh niku nggih niat terus ihram, terus tawaf, terus sa'i, terus napa jenenge tahallul nggih. Lah tahallul winginane nggih karena sebab tahallul kan ngene wonten 3, siji balang jumroh, siji nomor 2 halqun nyukur rambut nggih, nomor 3 tawaf. Nah, berhubung lek umroh enggak enek balang jumroh nggih. Berarti napa nggih? Ketika tiyang niku pun tahallul pun nyukur rambut berarti dia sudah dinyatakan tahallul. Baik nyukure niku napa jenenge semuanya nggih artinya mulai pangkal mboten taksir mboten mek memperpendek tok tapi semuanya dan minimal itu 3 helai rambut. Wal mukimu te wong kang manggon wong kang mukim bima kata ing dalem Mekah iku yang bagi prayoga apa sira nyento ngekehaken sapa mukim al iktimaro ing umroh wa tawaf lan tawaf. Wal yuksiran becik ngekehno sapa mukim surba ma'i zamzama ing ngombe banyu zamzam. Wal yartawi lan supaya seger sapa man to mukim minhu saking mak hatta yasba singgo wareg sapa man. Dados ketika panjenengan umroh nggih bagi orang yang mukim di situ itu kan ngata-ngatakan nggih umroh tawaf sak piturute karena nggih celak nggih. Nah, ketika panjenengan umroh, ketika pun selesai sak piturute, monggo di napa nggih dikatakan ngombe banyu zam-zam sampai seger nggih. Pun. Al jumlatu ta jumlah atasiatu kaping 9 iku fi tawafil wadain dalam tawaf wada, nggih, tawaf pamitan. Ma'ana ing dalam semasane pertelo lahu maring man apa aruju bali ilal watoni maring tanah kelahiran, nggih.
Ba'dal farawi ing dalem sakwise rampung min itmamil haji saking sempurnane haji wal umrati lan umrah fal yunjis mongko becik nglestarekaken sapa man awalan ing dalem kawitane asghalahu ing pira-pira penggaweane man wal yasuddalan becik baleni sapa naleni sapa man rihalau ing tunggangane man wal yaj'alan becik ndadekna sapa man akhira asghalihi ing akhire pira-pira penggaweane man wada'al baiti ing pamitan Baitullah. Wa wada'uhu tawi pamitane man iku bi ayatufa. Gambare klan yen tawaf sapa man bihi. Ing dalem bait sab'an kelawan ping 7 kama kaya dene keterangan sabako kang wis dingin sapa man. Walakin min ghairi romalin lan tetapine sanging tanpa lumaku ngincik watibain lan tanpa selendangan. Faida faragha moko ing dalem mari kare lampung sapa man minhu saking tawaf wada sholat mongko salat sapa man rakaataini kan 2 rakaat khalfal maqami ing dalem burine makom Ibrahim khalfal maqami ing dalem burine makom Ibrahim wasyaribalan ngombe sapa man min ma'i zamzama saking banyu zamzam sumayati mongko nuli nekani sapa man al multazama ing multazam wayat ulan donga sapa man wayat tadoro ulan DP sapa man ko ilan hale wong kang ngucap Allahumma ashibni al afiyata fi badani wal ismata fi dini wa ahsin munqalabi kula maknani warzukni ila akhir kula maknani pindah Allahumma do Gusti Allah ashibni mugi barengaken sapa tuan ing ingsun al afiyata ing waras fi badani ing dalem badan ingsun wal ismata lan kareksa fidini ing dalem agama ingsun wa ahsin lan mugi bagusi tuan mungkolabi ing nggon bali ingsun warzukni lan mugi paring rezeki sapa tuan ingsun taataka ing taat panjenengan abadan ing dalem selawase maaf koitane ing dalem selagine netepaken sapa tuan ingsun wajma lan mugi ngumpulaken sapa tuan limaring ingsun khairat dunya ing kebagusane donya wal akhirati lan kebagusane akhirat innaka setune tuan ala kulli syai'in ing saben-saben suci ku qadirun zat kang kuwasa. Terus tawaf wada itu tawaf minangka kula panjenengan karena nggih tiyang mantun medaya orang yang bertamu jenengan medaya ten rencang jenengan ten dulur jenengan mlebune salam mlebune dengan baik-baik jenengan wangsul niku mara-mara mulih ngoten niku ya napa wonten rencang jenengan nggih medhaya ten jenengan nggih mlebune salam ya api-apian nggih jenengan tinggal ning jeding nggih dilu mara-mara mulih mara-mara ucul mara-mara ilang nggih niku kinten-kinten jenengan ya napa ngoten nggih gremeng napa mboten nggih kan gelo nggih wong kok ora duwe aturan moro-moro mulih ora kondo nggih ora kondo kecuali masuk ngoten terus telepon ta WA ta yo napa aku sepurane mang enggak pamitan iki mang duatak apa jenenge ibuku nang rumah sakit utawa wong tuaku mati sak piturute. Nah, kalau alasan seperti itu insyaallah kita maklumi kan ada konfirmasi sih nggih. Nggih. Lah mulane ketika jenengan napa jenenge umroh utawi haji ketika semua proses ibadah haji utawi umroh pun mantun kita nggih pamitan. Nggih, pamitan ten tuan rumah nggih. Lah pamitane nggih lewat napa? Nggih lewat tawaf. Namine tawaf wada. Cuma dalam tawaf itu kita tidak disunahkan lagi enek mlaku romal nggih. Mlakune rada antara banter kali mboten niku pun mboten wonten karena pamitan sami mawon nggih biasa mawon terus juga tidak disunahkan pakai selendang dan lain sebagainya nggih ingkang seperti tawaf sebelumnya mboten nggih nah itu minangka tawaf wada niku nggih minangka kula panjenengan mantun medhaya nggih
kita habis bertamu di rumahnya Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita sudah selesai mau pulang, awake nggih pamitan. Nah, pamitane lewat tawaf wada. Ketika panjenengan medaya kemudian pamitan niku nggih tuan rumah nggih seneng. Pamitane api-api. Nggih niki kirane kula sampun cekap, nggih hajat kula sampun mantun. Sakniki kula nyuwun pamit nggih ngapunten bilih wonten kesalahan sak piturute mulih nggih kan ngoten. Insyaallah mbek tuan rumah ya diterne. Nggih mugi-mugi jenengan selamat sampai tujuan gitu dongakne nggih. Nah wae mari toko mari haji mari nganu nggih wis tamune Gusti Allah nggih. Mulai ora pamitan terus enggak gelem bayar dam. Enggak gelem konfirmasi niku wau sebabe apa mara ucul. Dam niku minangka WA niku wah konfirmasi nggih. Konfirmasi. Nggih itu nggih akan apa nggih membuat marah nggih, membuat napa mboten senenge tuan rumah. Akan tidak turunnya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Karena nggih tawaf wada itu ya dilogikakan nggih masuk. Karena apa? Karena kita ketika haji, ketika umroh kita adalah posisinya tamunya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah sampai ke rumahnya Allah, kemudian di situ kita pakaian ihram. Pakaian ihram itu kan minangka awake niku mempersiapkan diri untuk badhe mlebeten sebuah rumah. Nggih. Jadi dengan pakaian yang khusus, dengan membaca talbiyah, dengan membaca tahlil, takbir, tahmid dan lain sebagainya, niku minangka kula nuwun jenengan kepada tuan rumah. Nggih. Nah, ketika pulang mantun proses niku wau mantun nggih awake nggih pamitan nggih. Masa awake kate sowan ten griyane tiyang nggih. Normale itu jenengan badhe ten Pak Lurah ngoten niku masa jenengan mantun brujul nggih. Sik ledok kabeh nggih mantun ngarit keringetan sak piturute jenengan mboten mungkin langsung ujug-ujug moro-moro karena perlu njuk tanda tangane Pak Lurah tanpa mulih dhisik nggih adus salin sak piturute jenengan langsung mara nang omahe Pak Lurah utawa nang kantor desa langsung njaluk surat, langsung njaluk tanda tangan. Niku insyaallah jenengan mboten badhe nglakoni. Karena apa jenengan rumangsa enggak menghargai nggih lurah niku wau. Jenengan mboten menghargai orang staf-stafnya yang di situ. Itu kepada manusia kita begitu nguati-ngati ini. Lah sama juga ketika kalau panjenengan badhe haji, badhe umroh nggih ngoten nggih. Kita harus persiapan dulu enek nggih gawe enek mikote, enek gawe pakaian ihram, gawe minyak wangi dhisik nggih. Kan dereng ihram mboten napa-napa. Adus untuk persiapan awake kate ketemu Allah Subhanahu wa taala. Kita mau sholat kadang logika kita tidak dibangun seperti kita mau sowan kepada orang-orang penting. Apakah Allah ini tidak lebih penting? Jelasnya kan Allah ini lebih penting daripada kiai, daripada bupati, daripada lurah, daripada siapapun kan ngoten. Ketika kalau panjenengan kate nekani acarane nang bupati apa nek gubernur apa nek presiden, persiapan kita mulai klambine dilondri sak piturute, rambutnya dicogor dhisik, itu kita persiapkan dengan semaksimal mungkin. Tapi diakui ta mboten awake niki nggih terutama kula pribadi lah kate sowan nang pangeran lewat salat niku nggih tanpa persiapan apapun nggih wis sak pakaian-pakaiane tanpa mempersiapkan fisiknya, tanpa persiapkan noto atine nggih. Padahal ketika kita mau ketemu napa gubernur ngoten mawon kan wis njogo iki apa meneh kita ada kepentingan kan nggih
ada kepentingan supaya proposalnya di ACC utawa kerjasamanya itu bisa dilak piturute jenengan mamane ngejak kanca limo di briefing nang kono jangan pernah menunjukkan wajah yang nggih wajah yang cemberut wis pokoke mesem sing akeh mesem karena awake perlu butuh. Lah ketika kita sholat, kalau panjenengan nggih sangat butuh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Apa maneh nggawa kanca, berarti awake dadi imam. Kan nggawa kanca akeh nih. Lah, kudune kancane nggih di briefing dhisik. Nggih. Iki awake proposale akeh nang Gusti Allah. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani. Iku proposal kabeh. Terus ndonga macam-macam niku wau nggih. Maka kita persiapkan nggih ati kula panjenengan sak piturute minangka badhe sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah maka ketika kita pergi nggih logikanya ya kita nggih pamitan. Makanya nggih enek tawafada. Nah, ketika selesai tawaf wada panjenengan punika dipun sunaken salat 2 rakaat di khalfal maqami di belakang makom Ibrahim. Jadi ten wingkinge makom Ibrahim punika jenengan disunaken salat 2 rakaat kemudian ngombe banyu Zam-zam kemudian nyanten multazam nggih. Lah di multazam itu jenengan donga jenengan DP, jenengan merasa diri paling hina, paling asor, wakeh dosane wis enggak duwe kemampuan apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jenengan dipun sunaken donga Allahumma ashibnil afiyah fi badani. Ya Allah, berikan saya kesehatan di badan saya. Wal ismata fi dini, semoga agama kula niki njanjagi. Semoga tetap sampai mati tetap ngugemi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ahsin mungqalabi dan baguskanlah tempat kembali saya. Ten alam barzah, ten alam kubur dikai raudhatan min riyadil jinan. Warzuqni ta'ataka abadan ma'abqaitani. Selama panjenengan nggih menetapkan saya masih hidup nggih. Ya Allah nyan kula nyan kei rezeki taat dumateng panjenengan. Karena rezeki yang paling besar terhadap manusia adalah rezeki ketika kula panjenengan diberi kekuatan oleh Allah, ditakdirkan saged taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus rezeki sing paling gedhe niku mboten kok nggada omah wakeh, nggih mobil wakeh, tanah wakeh sak piturute. Tapi rezeki yang paling besar itu ketika kula panjenengan sik ditakdirne iso salat. Ditakdirne gelem poso Ramadan, nggih. Ditakdirne gelem zakat, nggih, ketika sudah kewajiban. Ditakdirne gelem sedekah. Niku rezeki sing luar biasa. Karena nopo? Karena berarti Allah Subhanahu wa taala milih jenengan, nggih. Allah Subhanahu wa taala memilih jenengan untuk berkomunikasi dengan Dia. Maka siksaan yang paling besar kepada seseorang yang tidak ditakdirkan taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pun dianggap musibah utawi balak sing paling gedhe niku ngapunten wamane anake mati kabeh. Niku wis susah nggih musibah. Nggih omahe kobongan, nggih wong tuweke mati utawa tanahe direbut dulure sak piturute lah. Niku nggih musibah, nggih itu bencana. Tapi ada bencana yang lebih besar dari niku ketika Allah sampun boten napa nggih boten ngekei hidayah, boten ngekei rezeki tiyang punika untuk taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika wonten tiyang nggih ngapunten boten purun nglampahi kewajiban, boten purun salat, boten purun
poso Ramadan, mboten purun zakat, mboten purun nglakoni keapian nggih. Tapi tiyang punika sugih niku pun jenengan anggap bahwa itu adalah Gusti Allah nggak adil, mboten. Niku istidraj, niku penglulune Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika seandainya kita ditakdirkan melarat sak melarat-melarate tapi seiso salat nggih, berarti awake luwih sugih daripada wong iku. Karena napa? Karena kula panjenengan sik dikeki rezeki kalian Allah saged taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena ngapunten ketika kita tidak diperbolehkan untuk mengunjungi orang yang kita sayangi, orang yang kita cintai, niku lorone niku luwih lara daripada kula panjenengan napa nyekel dhuwit nggih. Jenengan nyekel dhuwit wakeh nggih. Tapi umpamane jenengan sangat cinta kepada yuga jenengan umpamane. Ternyata yuga jenengan iki keluarganya akhirnya nggak bisa dilanjutkan nggih, cerai umpamane. Terus yugane digawa bojo jenengan umpamane. Kemudian kita menemui nggih buah hati kita yang kita sayangi mawon boten saged. Niku mamane awake masih sedina nyekel sak 10 juta nggih 50 juta. Niku tenati niku panggah nggih ora tenang. Panggah kan enggak penak nggih. Panggah mboten penak nggih. Maka pun dianggap ketika kita melakukan dosa nggih itu pasti ada hukumannya baik di dunia maupun di akhirat. Lek hukumane ten donya niku kudu awake kudu tambah alhamdulillah. Berarti awake dieling niku. Tapi sing medeni nang donya ora dihukum-hukum. Dihukum nang akhirat. Tapi koyoke mboten mungkin, mesti ana hukumane ten donya. Orang yang terus bermaksiat itu pasti ada hukumannya di dunia. Yang paling berat hukumannya nopo? Nggak iso taat dumateng Allah. Males sholat 5 waktu, bahkan nggak pernah blas. Nggih. Utawa nganu. Nah, itu ketika kita ngapunten monggo mawon dicek utawi ngrayai awake dhewe-dhewe atau kita melihat orang lain tapi bukan untuk menyebarkan aib orang itu tapi untuk introspeksi diri kita. Ketika ada orang lain dia setiap Ramadan nggak tahu poso Ramadan. Niku nyoba nyanteliti, tapi penelitian jenengan mboten usah terus kemudian jenengan urok-urokaken ten mriko karena itu membuka aib. Karena aib kita sendiri wis wakeh nggih. Lah, itu pasti ada salah satu perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala yang dilanggar oleh dia. Entah itu dilanggarnya masih dia langgar sampai waktu itu atau pernah dulu dia melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah belum ditobati. Itu efek yang paling besar musyamnya ketika kalau panjenengan dialang-alangi sujud dumateng Allah manut perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sing paling wabot nggih. Lek mandak napa jenenge kena napa keluarganya sakit utawa apa niku sik enteng nggih, sik enteng daripada sing niku wau nggih. Makne dungane pas kula panjenengan napa jenenge pas ten multazam niki warzuqni taataka abadan ma abqai tani. Dibekei rezeki rupa taat. Wajma'li khairat dunya wal akhirah dan semoga panjenengan mengumpulkan kepada saya kebaikan dunia dan akhirat. Berarti Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mane fid dunya hasanah dhisik baru wa fil akhirati hasanah. Karena nek ten donya hasanah mesti akhirate nggih hasanah. Ya hasanah nggih. Tapi lek fid dunya sayi'ah akhirate nggih sayi'ah wisan ngono to.
innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi innaka ala kulli syai'in qadir itu penekanan kita bahwa pengakuan kita bahwa semuanya itu apapun yang terjadi itu atas kehendak Allah. Allah itu berkuasa atas apapun. Gusti Allah itu kuwasa. Ketika kula panjenengan melakukan maksiat sebesar gunung pun, ketika panjenengan purun tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala, insyaallah Allah akan menerima tobat kita. Tapi juga nyen nggih kudu eling Gusti Allah nggih duwe sifat al-jabbar. Nggih. Al-qahar. Nggih. Allah itu maha otoriter. Allah itu moho sing nyereng, mendikte. Jadi Allah tidak bisa diatur oleh apapun. Sak karep-karepe Gusti Allah. Maka innaka ala kulli syai'in qadir, Allah itu berkuasa atas apapun. Mau menjadikan apapun itu haknya Allah Subhanahu wa taala. Kan mugi-mugi kula panjenengan sedaya nggih barokah ngaji, barokah kula panjenengan iling-ilingan punika, kula panjenengan selalu dipun paringi rezeki kalian Allah Subhanahu wa taala, terutama rezeki saged taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngantos kula panjenengan dipun pundhut kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa a'udzubika minan nar wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'iduka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka ma qadaitali min amrin an taj'ala akibatahu rusdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.